Enteng kuwi kok. Ini kok. Enggak. Halo semuanya. Bisa aja. Halo. Dikirim deh dulu. Aja. Enggak mau kirim undangan. Sing ora nggone iki. Aku gak ngerti yo ngana nang foto. Oh, tidak mau nggak kepentingan. Apanya kurang paham. Lah kok yo kan, aku udah tahun ini cek mandaan. Lah lebih jadi kita kira apa ya? Ya ya. Orang muat mencari hasil orang. Gawe kayak koyo kowe kuwi doan.